Oh, tukul kita masih meruntas kilo. Gagih. Wong papat. Berarti wong piro nak wong kono 5. Jane arek munggah rene, jane. Arek munggah rene. Motor sing gak wani. Beres ya. Pokoke Main dhuwur gunung. ah, bener iku. Nek dipangan kudu. Bisa ning kene ngelarang aku ya. Gawe pengurusan yang marah dadi prasang bukti. Rasane ora mikir kok. Tangan dong, tangan rong. Kene lho. Oh ya tinggi lho. Motor ke babat motor. Ini kan babat telo kok babat. Karuan jabut ngakone jabut ya. Iso babat telo, iso kok kene babat. Babat. Asem rada cong. Terima kasih pojok iki. Ayo Don. Lon Don. Get no Don. Ben. Ya, Ben. Sabar. Get no. Gak, ora ana sing nyurung. Wis ora ana sing nyurung pokoke. Iya, tak tambahane. Oh alah ngebul. Pin, kayak dhuwur kono, Pin. Hah? Kayak dhuwur kono wae. Ya, ya. Diancuk ketuane kecer dhewe. Ki piye ki? Wah, guri-guri ya. Wah. Pedang ngebul kabeh cah. Ada laran. Aduh. Ora. Lagi sapa nes sing kok ngisor rek? Wah, video terus saya lupa ketek kok. Video Alah. Gara-gara tempek wae kok ngene cah polahe. Don, metet temen iki. Bangku iki delowong kok. Yo. Sabar lek turi mau apa turi.
Wes eman iku lan dijujur yo wae. Genjong dhewe wae ngono kok. Lah dene terakhir salah yo ben diunggahno dhewe no. Kuntingan delok kuntingan. Bagian kuntingan aku. Lah iya ben diunggahno dhewe. Lah yo isine saiki liyane do. Karo yo, Pol. Apane ketemu? Bose go mobil. Gulune iku. Jokno. Tak bae tak sup. Terus. Mosok ora dikeman, Bah. Wes ning dhuwur. Lah iya. Kebukan seri. Don. Ya sebelum Don supiri Don. Oh, pas lo. Oh. Ah. Borongan kok ngene. Gak kenongan. Jencep notok no. Runtung ngarit. Ketotane anu. Cilik. Iki kok ngawasi ngarep ora tur. Kok ngawasi ngarep. Ayo kalau garis dhewe. Iki ya, jang, ya kelot. Pelone mewah-mewah, Bos. Pentil dhewean lek. Ayo tak baturi lek ngono. Man. Mergawe opo iso? Sing lupone wae ya. Ora ngerti Pak aku. Sopo ya? Wong arep. Ora apa-apa. Video karo mau gawe dicek no. So, hei, gebrasi, aja ora metu. Ini lho, ora sumput karo tenaga niku. Awak Gusti.